ya jagat pangestu ngoro, ya jagat Dewa Batara, pati Patri Mondro Kedu. Wonten sabdo paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan kepareng ambabarana ingkang sejati kenging menapa paduka dangu dhateng ingkang abdi kepatihan ing abdi pun Mondro Kedu diweji Pati Mondro Kedu ingsun mung kepengin miyarsakake kepiye munggo Gonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Mandaraka ya ing Madras kene. Mula diagi matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karempit Patri Mandra Kedu. Gusti semban kula. Nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting negara ing Mandaraka. Sedaya para kawula sami sayek saka kapti akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Madras. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen lakri dening ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula gawi bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsan ingsun pati sampun boten kirang prayogi diweji namung drenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkaming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun para Prabu Mandrapati ing Madras sesembahan kula diweji pengayoman kula ingsun tompa karya bombong tiyas ingsun sepisan maneh pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nglira ngadhep ngarsan ingsun Pati Mandra Kedu beri sampun boten kirang prayogi diweji sesembahan kula pengayoman kula ing madya padha prapting delahan anak hanung anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Narasoma atmajaku nggir bocah bagus padha satata nggonmu ngadhep ngarsanipun Rama Ger Narasoma. Nunamet pasang kaliman tabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu. Sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene kula kadhak wilepatanggen kula ngabiyantur ngersa maduka Kanjeng Rama Prabu. Sawan kula tansah manggih kanjuwanen niring sambi kala. Tansah pinanganing kawidadan boten manggih langsung setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Rama. Rama Prabu Mandrapati. Ya, nggih tak tampa. Gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana. Nggih kula pun dinggo jimat paribih dayan ana ing kasantosan. Namung andadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra. Dene dinten sak mangke ingkang putra kaparengaken sowan ngabiyantur kersa paduka Kanjeng Rama. Rama menawi tetelo badhe wonten dawuh ingkang menawi dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra tumunten ambabarana ingkang sejati wonten menapa dening ingkang putra katimbalan sowan wonten ing Datulaya negari ing Madras menika Rama Prabu Mandrapati Narasoma wonten timbalan ingkang dawuh pancen tak jarak dina samengko panjenengan ingsun nimbali kelawan majaku ingkang banget dak tresnani atmajaku ingkang besok bakal gumanti malah keprabuning pun Rama sira kulup Narasoma nanging luwe prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa ta sababe denipun Rama nimbali kelawan sira kulup atmajaku bocah bagus pati wonten timbalan prayoga nunggun ngadhep apan dina pasewakan niki meng mau panjenengan sura bakal ngrembug babakan negara Mandaraka ya negara Madras nanging iki mung mligi nggonku kepengin sak pejagong lawan atmajaku si Narasoma mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung rembug lawan panjenengan ingsun mriki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat anakku nggih Narasoma wonten timbalan Rama maju ilang no jigo kelawan pekewo durgomo songgorunggi
majuwo supaya tetelo gonu bakal nompo pangandikaning wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma. Handra ingkang Puswita Harum Hasilring Samirana mrih Sekar Kadung Renaning Driyo Narasoma inggih wonten timbalan Rama jagat nganti keberbeken marang umandange nom-noman saka negara ing Madras saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma ya ing bab kadigdayan ya ing bab kebagusan tata krama unggah-ungguh kuwi nuduhake suwijining anak ing bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajati wong tuwa sedaya menika awit anggula mentah paduka Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wajibe pancen ngono sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak sing jeneng wong tuwa diwajibake nggula mentah kelawan anak merga wong nggula mentah anak kuwi nganti kleru nggone nggula mentah tan wurunga si bocah bakal anjuk marang juranging kanistan kanthi kaya mengkono wong tuwa ingkang ora ngerti kentang ki muling lelakon ingkang ora ngerti pojok plereting kanan bakal kaya dibeset raine mergo saka pokal gawene anak inggih Narasoma kula wonten dawuh Rama gone pun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandanging negara ing Mandaraka nganti sak suwene Kanjeng Rama Mandrapati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora ana parang muka ingkang wani bakal anjungkeng marang kawibawaning wong atuamu ora ana liyan praja nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negara ing Mandaraka ya awit kabeh mau padha wedi marang umandangi negara ing Mandaraka kawulane padha urip tentrem ayem rukun macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir inggih kena tak ngibaratake ngedol Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana inggih lha kok tak kandhani yuswaning pun Rama wis ora nom aku ki wis tuwa mongko wong tuwa ku menyang endi parane embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange nganti jagat iki kepanasan tumekaning tengah nganti iso dienggo panguripaning para kawula
nanging guming siring srengenge mangulon ana ing jodhok sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakal peteng tegese kaya lumaku ning menungsa urip ana ing alam padang kaya lakune menungsa urip ana ing alam padang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuwamu Mandrapati ngene iki besok bakal aku arep menyang endi parane mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa mung kari ngenteni timbalaning marang panguwasaning jagat negara ingkang semene jembare negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal rusake tanana liya kejaba mung sira kuluk Narasoma inggih kowe ora kena duwe keparengipun Rama kabeh tampanen jrenyatane pancen kudu menkono pernataning negara menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumantung prabon mau putra ingkang mijil Pambayun mongko sira kula kuwi anakku dene adimu Madrim mau metu wadon inggih mula negara iki bakal sira asta negara iki bakal sira asta sak suruting pun Rama besok sak lengsering pun Rama negara iki tak pasrahke marang sira kulub Narasoma apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik ya inggih apik-apike wong neruske kuwi aja mung imbang nanging luwih becik tegese kun caraning negara Mandara kenging kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati sesuk yen kowe wis dadi ratu kun caraning negara Mandaraka kudu ngungkuli pun Rama ana tetembungan taruna ngungkulana bapa inggih Rama pangestu paduka mugi saged andayanani dhateng menapa sampun paduka dawuhaken ya pangestunipun Rama Banyumili inggih matur sembahnuwun tanpa pepindhan wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Beda karo kawula, ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan namis baji ning kahananing pundhake ratu, yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Inggih. Mila mulabang biruning kahanan negara amis baji ning negara kuwi ning pundhake Nalindra. Lah bab kaya mengkene mau ora entheng. Ora enteng kudu ana panggula wentrak ya kuwi wewarah kawruh ing kraton wewarah kawruh ing kraton bener wewarah kawruh ing kraton ingkang kudu mbok cekel nalika sesuk kuwi ngasta bawa pemerintah negara ing Mandaraka kuwi cacahe ning 9 cacahe ning 9 mula rungokno lan tulisen ning rasamu utawa ning atimu inggih siji wajibing ratu angka loro pengageming ratu angka telu bal pambeganing ratu angka papat lelabuhaning ratu angka lima kekasihing ratu angka enem patraping ratu angka pitu gegayuhaning ratu wolu junjunganing ratu sanga bandhaning ratu diring-eling inggih ngestaken dawuh siji wajibing ratu kuwi aja kendhat hanata haniti hamriksa lan hamisesa kuwi kewajibaning ratu lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire nadyan to kuwi wong liyan kebrayan angel labu tu menaping negara kudu mbok ganjar sak murwati ning nek kuwi kulit daging sanak kadang mitra kawruh monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kalawan keluputane kuwi tembung sama beda dana denda angka telu pambeganing ratu sipating ratu kudu bisa hamong hamengku hamot lan hamangkat angka papat lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna amumpune ing kautaman limane kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa libawa angka enem patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna angka pitu gegayuhaning ratu mersudi mrih hayu hayem hayom lan hangayani dening ingkang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeging praja
katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung ing pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran ini menawi sampun paduka dawaken bandi kula canggih nggo jimat Kanjeng Rama bagus bagus rembuke pun Rama ing ngangka siji wis ndak tampa kanthi cetha lho nggih sampun tegese sesuk mangsa kala pun Rama lengser ke Prabon sira kulub ndak pasrahi negara iki mau wis mbok tampa lho nggih sampun Kanjeng Rama bagus jeneng anak sing iso gawe pemareming wong tuwa yen ana anak ing kembangan miturut kan wong tuwa mono nyadan aku isih urip nanging persasatku ya wis anguk-anguk lawang ing kasuwargan inggih Kanjeng Rama salajengipun ingkang angka kalih menapa ing badhe kadhawaken dening ingkang putra pun Narasoma la iki ngene iki katone bab sepele ning tumrap panjenengan ingsun iki wigati inggih Narasoma wonten dawuh Rama kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sabaraan kanca kancamu sabaraan wis padha nambut silaning akrama wis padha nambut silaning akrama tegese wis nglakoni mbangun bali wisma utawa wis salaki rabi inggih bareng pun Rama ngerti yen to kanca kancamu sabaraan wis padha rabi mau gumana ana ing padoning netra aku kuwi wong tuwa mongko aku kuwi duweni anak sing dikadang dening wong tuwa dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaka kaya sira kulub Narasoma mau ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu momong mantu ngemban putu mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka iki ingsun dawuh kelawan sira kulub Narasoma wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lan trep nggone ngancani uripmu selawase besok mergo yen to nganti nalindra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing pesak pepadaning urip duh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi ana ratu ora payu rabi kanggo nyumpel rasaning para kawula ingkang kaya mangkono mau mula sadurunge sira tak pasrahi negara ing Mandaraka Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati kowe ndang golek wong wadon nek wis entuk tepungna kalawan pun Rama aja nganti kleru ing pamilih aja nganti kleru ing pamilih merga wong wadon kuwi werna loro ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang lagar milang selawase urip mula aja nganti kleru inggih inggih syukur golek wong wadon sing nganggo hijab inggih kuwi iso gawe pemareng ing Purnama inggih Rama ngestaken dawuh ngestaken dawuh kula Kang Sangka kuwi dina samengko murugake wangsul ana pitakon ing Purnama iki sira kulub ndak kegadhang enggalo dawuh lawan sewijining wanita sapa wae Purnama ora bakal matesi lawan nggonira golek wong wadon kinarya ruwang nggonmu bakal napaki urip sak teruse aja ngemongake kuwi widodari anak nalindra putra satriya putra brahmana nadan wong loro saudon telu saurupan wong jalmawanan nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok matuk lan gatuk lawan rasamu pun Rama ming bisa mengestoni lah saiki genti kowe matura karo pun Rama supaya cetha nggone pun Rama bakal nampa aturmu mau matura
Endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu? Nggonmu bakal tak pasai negara apa nggonmu bakal ndak dawuh supaya enggal Palakrama Narasoma? Kagat risang kapirangu penangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono yoke tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing ong ong no namet pasang kalimat cabai itu lebih lagi lo duni dumawain tawang tuang lelepat no yang tulamano malah yang terlepat aturipun ikan putra ku lo tadah wadono romo orang tadi ngopo orang tadi ngopo dasari kaya anakku mulian tono lubutmu gunmu menjatuh kalau anpun romo isi gede paling marah maning pun romo tuh merap siro kulup Narasoma ini matur sembahan pun tanpa pepindan nun sewu romo menawi kulo kapasra negari jernyatan pun menikah samun datus kewajibanipun ingin putra pun Narasoma kulo menikah datus putra paduka ingin pambayun milo sampun jampak lima ribu menawi kulo nampi negari menikah kulo tampi kan dilegol gawaning manah nanging kejot rasing mana kulo sekarang Kanjeng Rama paring dawuh supados kulo enggal Palakrama kulo nun sewu lho Rama mboten ateges kulo badhe wantun nandu dhateng kepareng maduka Kanjeng Rama nanging menawi Palakrama menika tasih tebih kalian manah kulo Kanjeng Rama gosek to gosek mbok yo nyawang dhisik sadurunge kowe semaur kowe iki nyawango Narasoma kowe iki nyawango nyawang marang blegeri wong tuamu nyawang ragane wong tuamu Prabu Mandrapati aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka wondene ingkang kudu gumanti ke prabune sira kulup Narasoma sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka Marata kowe gendang Palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mengaten nanging nuwun sewu mboten ateges kula badal dateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab Palakrama menika tasih tebih kok adoh piye to ya mbok ya diawe dicerakke kok adoh piye kowe iki wis jejaka lho Narasoma kowe iki wis jejaka kowe iki pantes gandeng kalon swisining prameswari ning besok bakal njajari lenggahmu ning negara Mandaraka inggih namung nuwun sewu tiang rabi menika mboten sepele lho Rama lho kok ora sepele piye tiang bangun Bale Wisma tiang lampahi Palakrama menika mboten sepele ngibaratipun keplok kedah tangan kali keplok kedah tangan kali menawi keplok menika namung setunggal menawi keplok menika namung setunggal menika mboten badhe saged sae kawontenanipun mila bab menika kula kedah pilih-pilih langkung rumiyin wondene pilih-pilih menika wekdalipun mboten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika dah manci waktu ingkang dangu seto kowe kok wangsulan nyerweteh kaya ngono karo wong tuamu to lha wangsulan kok le nganti kaya mengkono aku tak takon karo kowe aku sapa panjenengan tiyang sepuh kula panjenengan Rama Prabu Mandrapati lah gini ngerti anane kowe urip ning jagat kuwi mergo aku minangka sudharmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu? Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku, mboten ana geus wantun. Ora enak. Mboten ana geus anduwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih. Kula dereng saged mangon Bale Wisma Narasoma. Narasoma. Kowe gelem apa ora takon Palakrama? Iya, nyuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama, kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun pamunten dereng saged Kanjeng Rama.
Dewa Batu ya jagat pangestu ngur wila tala ingin sekawit ku iki gawe marmeng wong tuwa nanging barang saya suwi rembugane lah kok tinemune kowe malah wani karo wong tuamu nun sampun mboten ateges kula wantun Kanjeng Rama mboten ateges kula wantun nanging nyatanipun kados mekaten menika raos kula dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa pinteran joro langit canom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe inggih menang wong gerang bangane kowe inggih Kanjeng Rama nyun pangapunten namung raos kula dereng dugi yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan kandhi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawel rasane mergo tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci kula kang saka kuwi dina samengko kowe tak dawuhi supaya jauh kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa kowe daupa nyun pangapunten dereng saged Narasoma wonten dawuh kowe wani karo aku nggih mboten Kanjeng Rama kowe wani karo wong tuwa mboten Kanjeng Rama nek ora wani manuta nggih nyun pangapunten mboten saged menawi bab palakrama menika mboten saged kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika tegese kowe ora gateke marang dawuh wong tuwa tegese kowe ora gateke marang yuswane ramamu Mandrapati kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati ora sudi aku kanggo anak sing wani karo wong tuwa ora minggat bandem dampar pecah sirahmu kowe Narasoma wong bagus yo pijar muwun tanpa guna namo pijir kata yakti wonten dawuh sinuhun kaya ngapa rasane ing atiku Narasoma kuwi anakku sing tak gadang-gadang bisa gawe pemareming wong tuwa ning nyatane badal-badal kaya jaran ucul aku ki wis tuwa mung kepengin ngepenake uripku nyawang negaraku nyawang karo anak bojone Narasoma sesuk aku pengin momong mantu ngemban putu
ning tinemune anakku kok badal kaya ngono nerak pacak nerajang perbatang. Iye. Kula piyambak mboten mangertos kados pundi Raden Rasama anggenipun menggali perkawis menika diweji. Pate wonten dawuh. Aku kudu piye? Mula kage kowe tutura karo aku. Aku kudu piye? Iye. Sak mangke monggo lenggah wonten ing dampar langgur miyen panjenengan nedheng Siniwaka nedheng dipun adhep sangganing para kawula nayaka lan punggawa menawi ngantos kapirsan utawi dipun tingali dening para ing samya sumewa menapa boten lingsem penggali paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Mandrapati menawi ngantos tetel kalalindran paduka namung babakan perkawis ingkang putra miturut pemanggih kula sak mangke ingkang putra saged dipun gulawentah malih langkung sae sinuwun kula aturi lenggah kula aturi ngetingalaken dhateng jejeg adegipun alindring Mandaraka. Dewabatun jagat pangestu ngoro mati wonten timbalan ing adau waktu dina iki aja nganti wedi kangelan susulen tungkanen Sinarasoma iya para paduka jan bali marang negara ing Mandaraka lamun Narasoma wangkal ora gelem bali marang negara Mandaraka mongso borong tak paringi purba wasesa nggonira bakal gawe srana supaya Narasoma gelem bali marang negara ing Mandaraka kawula nuntunaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan bubarno kang padha sebo jenenge Sun Kundur Kedaton kawula nuntun nyun pamit madal pasilan jinuwun kaya wis ora ana dawuh maneh pati purna gatining pananggilan salsa Sun Kundur Kedaton jeluk saking dampar ketono kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Palaloro ingkang samya ngampil pacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Nararata katiron saking mandro kaya gumebyar candrane alah ya jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrapati ingkang sekawit banget kepenak pangandikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku inggal palakrama mongko aku durung seneng. Aku durung seneng nambut sinaning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Sinarasoma supaya inggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana swaraku utawa aturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama lah kok duka ya sinipe. Nganti mentolo nundung kelawan aku. Ya. Apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama, mboten teges kula badhe wantun kalian paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrapati. Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh, kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapura-puruk lampah kula duka, mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng murbeng jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit. Sewu Raden paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbahipun Raden Narasoma wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama dening abdi kematian kedah saged
Hamboyong jangan di Raden Kundur wonten negari Mandaraka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun nikahaken dhateng Rama ing Rama menika sampun kelatu yuswa. Sampun ngantos jangan di nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenengan Raden Narasoma kula nyuwun mapunten. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong orang kono makawiyo gelari rawang wang ong Pangling Siwa Patih. Ih, kasihan mengatakan Raden. Kula ingin merpeki dateng jangan diku Raden. Ana apa wa Patih? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning Siwa Patih pribadi? Nyuwun mapunten. Raden Narasoma badhe tindak dateng pundi? Wa Patih wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikaning Kanjeng Rama mestine wae wa Patih mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negara ing Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara ing Madras. Niatku ora bakal bali marang negara ing Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala, bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara ing Mandaraka. Waduh. Menawi jeneng antiku Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika pundhen kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho. Ora lair batin kepiye? Tiang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kala wau. Menika kinaruh pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batos sangripun nundung jengantiku Raden Narasoma. Siwa mati wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi tuwi kuwi sak pengendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar ngawur. Luwe-luwe Kanjeng Rama kuwi nalindring kang wis kladuk yuswa. Mesti nih wis tuwo dahar gempalan yang jagat legi asin yang kahanan dan wis ngerti marang kahanane penjenengane dewi mula yang tono perkara kuwi wajibnya dibetong nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung ojo nganti ke seluruh dalan sing kleru pengendikane Kanjeng Rama wis paring dawuh yang to aku ora nindake dawuh Kanjeng Rama doh nyono cerak nyono podo mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentri. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kene aja njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kampung ten kadonyan derajat pangkat negara ing Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula jengaten Raden. Lho, mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun mapunten. Sampeyan ngaten kemawon. Cekak aos. Kula kadhawuhan dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadhawuhan Kanjeng Rama mboyong aku kundur ing Mandaraka kasinggan mengaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh.
panjunjung derajatipun ingkang Rama. Upama aku ora gelem, mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho, dasaripun menapa? Ku aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negaring Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blendra-blendri. Nek yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wola-wali kaya Wikrista tumameng drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa patih ngrangkana wong tu aku sing apik-apik. Apa pekaremane kudu kowe iso ngladeni wong patih? Nun mampunten. Dawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jenganipun mboten kersa kundur kula kinan ngrudha paripeksa. Lho. Kose to? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan mboten kurun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kulo ketah meksa datang panjenengan pun Raden Narasoma. Arep jajal Narasoma kowe? Iya. Wah, pate arep jajal Narasoma. Nek pancen wah pate kepengin jajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati. Ayo, aja ndodok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Caca muntap lir kena tabuka wae asinipe. Netra kocak ngundar andir. Nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku mbasani wet kalau karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya patih, kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, wong patih. Ning aku mung matur karo wong patih nek pancenan jajal karo Narasoma. Ayo neng kene ditemtokke yen menang wae patih aku boyongan ning Mandara Mandaraka. Nanging yen aku sing menang nuwun sewu lho. Yen to aku gawe wiranging wong tuwa ndak aturi toto-toto. Aku ing bakal ngrangket Raden Narasoma. Monggo wae patih tak ladeni sagedhingmu legane atiku. Oh!
Gusti. Dadam. Nuwun sewu, Mir. Kepeksa kula tegel kali sampean. Keunggulan sampeyan Raden. Wah mate. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparengipun wah mate. Anggenipun badhe ngrudha peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti kula mate. Iye mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden malah sak mangke ingkang wah bombong dene paduka Raden Narasoma sampun gadhahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasaran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep pitanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Dewa Batur atos kaya watu kekarepane Anggir Narasoma. Yo Ngir, kula tiyang semu namung derek memuji, kula derek memuji dhateng ngersanipun dat kamur weng dat mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaken sageta numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrapati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrapati Raden Narasoma. Thank you.
Sanduwe sloga ingkang beda kelawan adat ingkang uwis pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan saka pertapan ledang ana ing tamaning pertapan kaya ana sing mbok oyak kaya ana sing mbok goleki nganti slagamu beda kelawan adat ingkang uwis Setyawati Pujawati apa sing mbok goleki lan karepmu piye gegayuhmu apa gandeng kowe isih duwe wong tuwa aja sok ngewakake marang wong tuamu matura apa ingkang mbok singetake ana ing ceceking rasamu gage kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati Setyawati nuwun sewu Kanjeng Rama Premben estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepadha paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak mboten namung jengandika ingkang mboten saged nglenggahaken dhateng panjenengan nanging kula ugi bingung napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Premben lho kok ngono wangsulamu mara satata ingkang prayoga aja mbebundheti astaning wong tuwa lenggah sing prayoga dina inggih ngestaken dawuh kaya aja selak kaya aja ngapusi
wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku, rasamu nedeng kodeng, rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng. Disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung. Mula coba yen panjen kowe duwe penjaluk, waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani. Wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngargo belah. Yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati. Rama Penemban, sawetawis kula badhe munjuk atur. Ya, kowe arep matur apa? Estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Penemban. Oh, lah dalah. Didiyoni gondoyoni puspa tajem. Wancine dewe-dewe. Adat saben impen sing bakal nemai kuwi yen to wanci jam loro nganti tekaning gagat esuk binastan puspa tajem utawa kadoro dasih. Wancine ngimpen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem menika sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing brang wetan. Tegese wancine kadoro dasih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Jroning impen kowe ngimpi apa? Rama Penemban, Rama Penemban, salebeting pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kalian satunggiling satriya saking nagari ing Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma. Salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa nedya sebaya mukti sebaya mati. Yo, tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem dumadakan sepi samun suwung boten wonten lenggah ing Raden Narasoma. Rama Penemban, wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma kados anggen kula ledang wonten tengahing taman menika kados-kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembong salebeting tetamanan menika. Rama, tumuli kula mlajar-mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dateng woting manah kula. Rama Penemban, Rama Penemban, mbok menawi raos menika sampun mboten saged dipun singetaken jernyatanipun kula sampun wantun waloka dateng jengandika Rama Penemban. Ingkang mekaten Rama Penemban, menawi Rama Penemban tasih kepingin nyumurupi ingkang putra pun Setyawati menika seger kuwarasan mapan wonten ing pertapan ngargo belah, mugia paduka Rama Penemban kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma. Rama Penemban ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang ngong susuh angin ngendi gone wong detyan kala ludra Mas Patik raja dewaku. Lah rak tenan to. Ora bakal bisa goroh karo wong tuamu. Nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu. Lah. Bener antamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna. Ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sewijining satriya kang aran Raden Narasoma. Atmajaning nalinduring Mandaraka. Setyawati,
kabagianmu ya kabagianing pun Rama. Yen to nganti kowe nandang susah, aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip. Mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati, tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah. Yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngarga belah, yen ngono pancen pasti jodhomu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara ing Madras. Nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma, cayu kowe aja gelo rasamu. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor, wong lanang piye wae akeh. Mula Kang Sangga kuwi, dina iki aku njaluk pamit. Tunggunen pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama tak budhal ngupaya Raden Narasoma. Rama, kundur paduka Kanjeng Rama Penemban. Ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsaaning gesangipun Setyawati. Aja ngono. Menungsa diwenangake budidaya ning garising pesthi gumantung marang kurbaning dat kang urweng dat. Wis, aja walang ati rasamu tunggunen sawetara. Aku tak budhal golek Raden Narasoma. Sembah kula ingkang humiring jengkar paduka Rama Penemban. Yo, Setyawati. Sesumbar lindo bumi konjeng kumaluduk ong kumaluduk untur ketuk ong latar ong ora nyono babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Mongko wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasane atiku yen to iki ngko aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkan ning Bagaspati. Gone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka si Setyawati. Raden, panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma? Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Thank you.
enten apa to, Gus? Mas Suryani pun kok kati ngarengu. Sajak nawung sungkawa, Den, kula nyadhong dawuh, Ndara. Ndara kepareng kula cemadhong dawuh ing ngabdi Purnala Gareng. Gus enten apa kok sungkawa, Ndara Pandhu? Enten apa Ndara kok sungkawa, Gus? Kakang Semar. Dalem. Rumangsa Rudra penggaliku bingung mergo pepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Mangkir yen. Tembung sampean kok kaya ngoten. Gus, monggo. Napa to sing dipenggalih? Nek dikeparengake Semar Cemadhong dawuh, kula nyadhong timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, ha inggih sampun. Kula jejering namung pono kawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Pantuk pepuntoning tiket Kakang Semar. Aku nedya nyuwun dawing jawata ingkang ngerti marang legetaning ati menungso. Mula Kang Sangga kuwi jroning alas kene aku pengen nglakoni tapa brata. Semar, aku tunggunen pono kawan. Mareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing kowe do krungu ora daramu nglakoni tapa brata supaya entuk wenganing Gusti wenganing dewa. Kowe kondo nunggu kowe krungu to Semar, aku tak topo kowe turuo krungu ora aku kiwes tua nek meripati kon melek ora kuat, kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora reng, aku ya wis tua tua kowe mbane, aku sing wis ngantuk ket mau. Terus aku tak turu. Munek Ndara napa-apa aku ditangekke utawa digugah. Ki nek ora andisi Bagong aku ya turu. Waduh. Cilaka iki. Aku tak turu petruk ora ngusel-usel gong ora ngono to gong. Aku ya ngantuk tenan lho, aku semengi urung turu. Iya. Garangku sing ketoke semengi jan ora melek mripate. Aku iki ya ning alas dhewe ya suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge raja mak kaya ngene iki, awas alas gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mule mung kariaran, Tru. Wah. Ha. Iki anggo kaya wahing. Cangkemku iki ngono kuwi. Oh ya wis. Truk. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gak aku, Truk. Ngantuk aku, Reng. Tenan aku kesel banget, aku wingi Minggu kerja bakti. Senin kerja bakti meneh. Selasa kerja bakti meneh. Apa ora kesel awake? Aku kesel tenan, Reng. Kuwi melek engko gentenan. Tak turu rong jam kok kowe dek turu. Aku ora ngajak omong. Gong, ayo ngrembug. Apa ta apa, Gong, kemajuaning desa. Kok kaslak ndasmu lho, Reng. Wis arep merem aku majak omong wae ora. Lah aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku, Reng. Puto mantra tata kate wis raya. Oh.
Drak. Mana suara, Drak? Drak. Mana suara? Wong tuwa jireh. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi, Drak. Reng kok tak potol dasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan aku kowe lagi kaho. Aku ngantuk wong nek kono apa-apa ditolen ndoro iki butuh keselamatan. Wong kok jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni etre. Kowe tak totok tenan ditoleh ditoleh. Petra, tromburimu ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagong ngene ra tak bandem ora tangi kaya ngene. Manusia macam apa kuwi? Ono wong turu dibandem. Kang, noleyale, noleyo, napa ora napa pokok. Cah jiri, sinamu rada medon. Ngene, heeh. Wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Ayo wis ketok ya ini. Petra digugareng, ya dibandem kaya ngundang mlana. Wah, tak antil jerah tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Wah. Mengoa tro, mengoa. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marai iso edang edong kae kok. Mameng kaya dicokot lemut kae, watune sing rada gedhe tro. Ya, silincip, silincip. Ya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni karo. Topo sing serius? Topo kok naboki bokong? Wah, demit ki. Noleo, Pak, noleo. Ono kawane ora ono gaglak dadi cadung panganku kowe den. Neng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petruk kowe sing jangkahmu ambo tanganmu dawa ora iso ngrebut ndara tendyang sirahmu. Wis mongso boroko aku arep ngaso kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masrahke aku Petruk ora iso ngrebut macan ajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Tro? Ndara direbut. Aku ngantuk telung bengi rung turu. Wis kraja kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut dudu adine Pak Gareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang ya, Tro? Rene? Ya. Macan tau ya e. Oh iya, wani wae kowe. Mung macan ya. Kecil. Oh iya. Wah, kene ning kuku barang kowe gong iki. Kene nggo nyuwek matamu, matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugu terus. Nggo ngopo? Wis to. Ya. Glugu pomring. Manut. Ya. Dawa apa cendak? Terserah. Ya.
Watu ya, watu ya kena. Iya. Bunder apa kotak? Kok ngeri balenya tak gajul gue. Mencerawet bae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Iya. Wong kita konsik kok ya. Iya. Eh, siar gue ngopo. Eh, sini, keprokin dasku. Loh. Gue nek mati. Weh lah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. Nek pecah, engko tak tambale cerewet gawe to. Nyempis melang ya, guys. Kok kok to? Ora kuwi ngampet tenanan. Yo, lamit lho. Heeh. Weh, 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 weh. Weh, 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 sedro, sedro, sedro. Eh, pisan gas, Tru. Pisan gas jajal. Iki rada mendem iki. Yo. Pisan gas. Wes apa-apa ndak malah muntah engko. Yo. Wes, ngene iki gleleng ngene iki, Tru. Macan ketok sak kucing ngene. Ha iya. Direbut, Gong. Ya, rebute. Ora nemen melu lho, Tru. Iya, iya. Wes, tau yae rasa kuatir. Kok bali, Gong? Keseseken. Oh iya. Dok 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 tak dung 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 ngono dimakene ya musuh sing mendem aku tambahine to ya tambahine wes iki wes tenan iki wes leleng tenan iki heeh ngati-ati lho lho sing ati-ati iki aku heeh ngati-ati lho Gong ya. Berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget aku. Alon bae. Alon bae, ayo, ayo. Ayo, ayo mah aku ayo, ayo. Nah, ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak iki dinikmati. Ah, nggak tenang ngene iki lho, lah. Sopo kowe? Sopo? Aku apa? Mm-mm. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong? Uh-uh. Kowe sopo? Sardula Seta. Waduh. Serem. Mm-mm. Sardula Seta. Kowe anu mangan bendaraku? Aku ngelih. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku? Mangan anu sing numpak? Aku macan kok tak tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki nek aku. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Ma. Meduna. Wegah aku lagi sedih kok kon medune ngopo ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng ro Petro. Wis patenono wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Wis sanderma urip kok owel. Oh, lah dalah ora lah dalah iki serius.
Ya wis kowe medhun sik. Heh, medhun. Medhun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe aku isin. Kok isin opo? Rupaku ki elek. Kok engko kaget karo aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Subah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek wis ketemu gathuk ngono kae wis ora masalah. Iya. Ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Iya. Lah iya. Aga aku nak noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ora jamak-jamak kok. Kok ming numpak macan. Iya. Ya iya. Ya wis medhun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora. Aku tak melayu. Yo, melayu. Ya. Heeh. Ora ono le tenan? Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Chan. Males aku medhun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae, wis terserah. Are tok pateni yo sak karemu, are tok uncalke sak. Are tok pangan nek kowe doyan dagingku sak karemu. Yo. Aja nganti lara ati karo aku. Ora. Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Diganeke ora sambat babar blas. Salah sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulungi. Tiwas sambat. Ora ana sing perdilu. Perduli. Perduli karo aku. Tuh. Hmm. Tulungi truk. Macan, oh. Ora ngeculke adikku tak bacok sirahmu, bajon, ora wedi. Ora wedi, Gong. Dilingges. Lingges dasmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Dibendho. Tak bendho sirahmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Wis anu nengno wae, truk. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibakno. Engko nek tak bacok macan ing lomba mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap. Heeh. Mati ring aku. Wes. Ayo, Gong. Arung siap apa ya? Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Yo. Ayo, Gong. Alah. Lagi arep to. Bola bali terus. Yo. Mujar. Mujar kowe. Mujar. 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 Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan ngelumbo, Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya, Gong. Nek kowe mati. Neng, awak. Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati, Tru. Heeh. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah apa iso? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya.
Ya nek mati nek. Piye rek? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati ki ora mengkurep. Lah ngapa? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Heeh. Tenan tro. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antel mencelat kowe. Ya diam tro. Iya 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 iya. Ra urung njaluk ya diam. Kilat kesit pindho tatit lambaing jembaring nadyan mung sak glagah parandene tumama dadaring matenggo butol prating malikat ilang wujuding macan iwang pikulon kaneka putra. Kon lagu neng lekas lu kita linuting kitung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu awar kencang waru dayong pak pong buk bolong kali jode sama singgawi pandu kita aja kaget apa nulang yang dadi macan mau sayakti dinuto tering sang iwang jagat kiri pratingkah ya sang iwang jati murti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetyo kita kelawan putri yang Mandura dina samengko sumurup ongger agan prapta negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Tali Brata Pandu. Wus lambaing nalindring astina Prabu Pandu Dewayana kadherengan sanggir patpuno kawan kocap nalika semanten ingkang wus mentar saking negaring Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung bingung penggaling sang Narasoma wau. Oh,
Mandira ageng Sang Rasama Atma jendring Mandaraka atmajaning Prabu Mandradwipa ya Sang Mandrapati Kodeng sutane galih Sang Rasama nalika semanten Paran marga ngarsa tinempuh bawane kodeng jroning galih Sang Rasama mila kendel datan mubah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning dat kang murweng dat dereng dangunya sawetawis lenggah Sang Rasama dadak sakoleh mangke regemeng regemeng miyak kang mendung tumiyup saking dirgantara nenggi Sang Tapa Begawan Bagaspati mulatana satriya kendel wonten madyaning wana Sigra tumiyup saking dirgantara akarya kagiyat Sang Narasoma wau. Pandhawa tata gati wis raya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana samirana lan warayang ladala Nuwun sewu sampun ngantos kejut ing penggalih wonten satriya ing mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe gladhi wanuh nggulang tepang Raden Panjenengan menika sinten? Iki ana wujuding Brahmana nanging apae raseksa? Nggih. Kula pandhita ing arga belah pun Begawan Bagaspati. Begawan Bagaspati kasinggihan. Panjenengan sinten Raden? Yen kowe takon karo aku putra ing Mandara katmajaning Prabu Mandrapati. Aku Raden Narasoma. Raden Narasoma. Mubang wang aruno katinetraning uga rapuh sataning kukilo ring kanikara sagetar Oh
kene donga nengkung ler bawa sing pine panco pung bebetoking ayam wono merak mangwoking pagakan pung pung dada aki kaget bareng aku ngaku yang to putra Mandara kabat janing Rama Prabu Mandrapati aranku Narasoma banjur nglumpruk premban wigatine Raden mugi welasa dhateng kula kraya-raya kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula Punindang Setyawati anggenipun sampun kayungyun kepingin sangat ngeladosi dateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dateng jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyawati kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados ngupaya jengandika Raden samangke kepasang yugya katuju ing ngenudine sampun pinanggih wonten ing mriki. Mugiya suka lilaning penggalih jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngargo belah supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden nyatlangeneng kalanggiwan aklar pandan moncar dinon lir kekonang surem soro tetan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga penemban apa kira-kira kowe ora iso mawas marang kahananing Narasoma aku kuwi lagi sedih aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negara Mandaraka mergo ditundung dening wong tuaku lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyawati mongko aku durung tau tepung karo anakmu durung tau ngerti pasuryane anakmu iki kaya ngopo selagine bapakne wae wujud buta lah apa meneh anake aku putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrapati lah kok minangka anake pendhita mongko pendhita buta kaya kowe iki apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma wah lah nuwun sewu Raden panjenengan mangke menawi pinanggih kalian anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kalian anak kula ora apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan iya apa mbok aku anggap wong cepete napa piye iki anak ratu lho Bagaspati aja sak penakmu dhewe iki putra Nalendra Mandaraka aku ra sudi ngladeni anak mayu kowe minggat kowe minggat terus kok papan kene aku tak neruske lagu saut dadi apa semune kowe ngruda peksa karo aku mbok saut mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh ora ngerti tata krama ya
Ing atase aku putra Nalendra kok ora nyembah lawan aku, malah semune dak sia karo Narasoma. Ayo nek pancen kowe iki pendhita Dedaya, pendhita Ampuh, kowe pengen mboyong karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing balung kuleting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal opo piye? Inggih, kula pitados kaliyan kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun prisani rumiyin. Anak kula Setyawati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyawati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk lho. Iki anakmu penemban? Inggih. Wola. Dos pundi? Mila sampun ngantos ngias dateng tiyang. Harpo bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono. Dos pundi Raden? Rama penemban. Piye, Nduk? Apa iki cocok kelawan ana ing impenmu? Raden Narasoma. Raden Narasoma sesembahan kula, Raden. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngara. Aranmu Endang Setyawati. Kasinggihan mekaten. Ngantos keroyo-royo kula nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh kula krana sampun kabondo raos tresna wonten ing salebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden, samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngargo belah mriki. Mugi paduka kepareng anampi dhateng pasuwitan kula Raden Narasoma. Setyawati, tembuk ing netra nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresna jroning atiku. Mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh. Tuwuhing rasa tresna ingkang ngrembaka nadyan lagi sedhela, mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma, kudu nampa marang Setyawati, ya Endang Setyawati. Menawi sampun gambuh, menawi sampun matuk Raden, kula tiyang sepuh namung jumurung dederek. Kula titip daging setampel getih setetes dateng jengandika Raden Narasoma. Penemban, sewu-sewu keluputanku aku nyuwun mangapura penemban. Mboten dados menapa, jernyatanipun sedaya sampun kelampah. Panjenengan ingkang saged paring kabagyan dhateng anak kula. Malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawaraken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Endang Setyawati. Kinarya tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden. Kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Hayu dan Mas menika kula aturi nampi Raden. Pepindhan dene sak mangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden. Nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi, mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ingkang keduga isa ngrubake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma.
Nanging bareng aku dipondong, bapakmu diboyong marang pertapan kene. Tumuli weruh lawan sira, Yayi Setyowati, ya Endang Setyowati. Lah kok jebul? Welah dalah. Ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu. Bungah kantan paupama. Dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho. Ya entuk tetimbangan ingkang bakal tak kanthi mukti ngawi banya Krawati mbau denda ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyowati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dhawuh utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangan ing atiku sira Yayi Endang Setyowati. Kasinggihan mekaten. Ngibaraté aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak pisusuhake marang wong tuaku. Mongko mripate mau apik banget berlian. Ning kok ming saka Kuningan, tegese embanane ming saka Kuningan. Lah kuwi. Lah kuwi sing nang kono kuwi. Ingkang dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewaya nggonku bakal matur kersane Kanjeng Rama. Yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati sowan ngersani Kanjeng Rama yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan. Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujute ali-ali sing watune apik mau sliramu Yayi Endang Setyowati ning ngembanane kok ming saka Kuningan saka perlu saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu lajeng kepareng paduka kados pundi saking agenging raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyowati wonten dawuh Reski Ayu dan Mas iki paringane wong tuamu. Inggih. Mara aturna wong tuamu barengipun. Pusaka Kyai Udan Mas iki durung ana rangkane. Aturna bapakmu iki rangkan ana. Aturna bapakmu Setyowati. Ping gati Sang Setyowati nalika semanten mulat ingkang ngeroko ngedalaken pusaka Kyai Udan Emas paringane Sang Begawan Bagaspati kanthi paring pangandikan sumados madosaken warangka wis tanggap kersaning Sang Narasoma palandene wahaya ing bathos Sang Setyowati paran warga ngarsa linambahan bawane agenging rasa tresna kelawan ingkang raka miwah tresnane kelawan ingkang Rama parandening mangke nadyan grayah-grayah hastane anyandak curiga Kyai Udan Mas binoyong ngersane ingkang Rama Sang Bagaspati nggih Sang Endang Setyowati wau. Ngopo kowe?
lagi ngerasake rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadep ngarsaning pun Rama. Sarwiya tawang-tawang waspa, kowe nangis. Ora pangling kowe pusaka paringanku, Yai Udan Mas. Wahyang geng kulo badhe munjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Kyai Udan Mas. Dawuh kaliyan ingkang putra pun Setyawati. Kinen monjo atur ngerso paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Kang Mas Narasoma paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan. Mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dateng kuningan menika kala wau Rama penemban. Wah lancar. Wis tanggap kelawan karepe bojomu Jawadi. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawati no Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Boro rungokno kang dadi dawuh kungger. Rungokno. Bapakmu iki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Aku mendito sing tak golek iming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo. Kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawati, kene keris kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapunten. Kula mboten saged mentala. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentala, tegese kowe bakal kelangan bojo. Narasoma kae ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem adine, ben seneng pikire. Mergo ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu sing wigati uripmu kebak ing kabagyan nadyan kugu nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora popo Setyawati. Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama. Wis gage aja kesuwen galu. Nek nganti ora mbok tindakke bojomu mrene Setyawati. Bojomu mrene mengko yen nganti ora tok lakoni kowe bakal nampa duka saka bojomu. Oh. Ah. Oh.
Rama. Ngelimping Kang Putra Sang Bagaspati nalika semanten Kris Kyai Danupastu manduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Somo mantuku cah bagus, aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing goyong ini. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe. Ayo mono anakku, kowe tak enteni ning bukur pengarep-arep. Mongso kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe ngger cah bagus Narasoma. Tenageng ing raos tresna kula dhateng Jingandika Raden. Ngantos lampaning keng mekaten menika kala wau, kula saged ngelampahi dosa menapa ing badhe kula sandeng. Samangke badhe kula aturaken dhateng purbaning Wang Mahanasa Setyawati. Pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Ya kaya ngene iki. Wis ora bakal aku selak sarta aku ora bakal tida-tida marang katresnanmu. Wiwit dina iki kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok. Aku janji Setyawati.